ngaturke caping gunung Mas. Nggih, sinten? Jengglengke Mas. Nggih. Menika katur keluarga besar penjalanipun yang almarhum Karsumi so yang kakung yang Salim putra-putra sedaya kemawon caping gunung jenggleng caping gunung sinten sing badhe nyaping lho ingkang bawa yu ciblek boten kula lagi kenging niki napa suarane lagi kenang virus oh virus nggih virus sanes virus flu burung virus flu burung ya kiye terus virus apa? Lah pokoke kenang virus tenggorokan virus tenggorokan kula manut kula jenggleng ingkang bawa nyumanggake Mbak Suci Suci Jumeneng napa? Tulungagung mriki saking Tulungagung ayo Mbak Suci asli Tulungagung asli Tulungagung jenglengane main ya main apa ngerti main ki piye main gue apik lenggah oke lenggah enten apa oh lenggah mawon mboten ngadeg mriki nun sewu niki kan ngadeg napa lenggah mawon ngadeg ayo eman jarite ya ayu-ayu jarite main nggak jagong matur sembah nuwun menika katur Bapak Camat Kecamatan Serdang Dalu, Bapak Kapolsek, Bapak Camat, nggih. Sedaya kadang warga Desa Tugu. So rencang-rencang Karang Taruna semangatnya luar biasa. Sedaya kemawon. Sedaya kemawon pun aturaken wilujeng lenggahipun. Nggih. Wah, niki pasangan serasi ngeten niki. Pripun? Ayo gandeng jejer wong telu apik banget ngene. Pake, mboke karo nganti anake arep imunisasi ngene. Ora lho, maksudnya nyong anake ora apa-apa, rengke mboke ora apa-apa. Lah kowe kok dadi ramane uli GR temen. Lho cita-cita. Anak rama kok ora ini mentah ayo kowe. Cita-cita. Oh, cita-cita. Mula bapake kaya ngene dastu anak kaya mangkene iki kaya. Kowe bawa ya Dik. Nggih bawa spesial kagem Rama kula. Sinten? Niki Rama kali ibu kula to nggih. Oh, nggih. Bapak Ibu rawuh. Nggih. Nggih nggih matur sembah nuwun. Nenggani dagangan kok ya. Apa? Ora. Omong apa ngomong? Dagangan calon manten ngoten lho Mas. Oh, nggih. Oh, calon manten. Calon manten. Aja cutik-kutik calon manten. Angger nyong calon manten ki calon mati. Mati ya bener. Kabeh ya calon mati. Jengglengke. Siap. Jenggleng Mas Gareng kuwi jogete. Nggih. Iya. Suarane Mbak Suci mendal-mendal kayak spring bed. Mumbule dhuwur temen ya garing ya. Dhuwur nggih, Pak nggih, dhuwur. Oh, kurang dhuwur jarene. Kurang dhuwur. Ya. Dibaleni Mas. Mergo iki lak penonton sing ngresake. Nah, ya tak turuti. Kurang dhuwur. Yalah. Pun dhuwur dereng. Oh, dereng. Burung dhuwur Wangsuli. apa jalukane penonton dilaksanani wong iya. Yo iku kurang dhuwur. Pripun bapak-bapak ibu-ibu sampun dhuwur dereng. Ayo. Oh dereng.
Keprimen janen. Kayak ngomong kurang dhuwur maneh Kurang jere dhuwur kono, lho, Mas. Ya ngene. Jere kono payun. Bener. Penonton ngendika yen kurang dhuwur, Iya. malah nyuwun tulung dicontoni karo Yuci Blek. Nah, contoni kendang Mas. Kendang Mas. Ayo kendang. Kan. Awas. Oh, kene wae to jatuh, kene wae. Wis cepake jugangan kene kok. Nah, kono wae. Dipaske. Lah ya kono kuwi. Engko gek diuruki nganggo sikil ngono. Lah. Sing adhuwur piye lho? Kene ora moni lah keprimen tukang kendange, Mas. Hah? Waduh. Iya. Yo iki ora nek anggarane ngugede lho. Yo. Mas Danang, nggih, ngapunten ajeng guwak batang. Lah. Aku nek Mbak Ayu terus kon mumbul kok kono ki lah ya mesake to. Oh, aja. Ya ora terus ngumbang guang batang. Lah terus Ya aja buang batang ngeli wong ayu. aja. Kayak cita-cita teh ya. Oh iya dong. Mungil. Jelas dong. Malah sing ngomong maning nang kono mau. Apa? Ngomong kayak apa? Iya katanya saya kayak Via Valen. Walah. Iya, krungumu Via Valen. Iya. Asline sing ngendika ki kaya Via Kalen ngono lho. Via Kalen. Via Kalen. Apa paha? Iyalah. Yuk, kayak wong Banyumas ya. Lanjut. Ya. Yuk, lanjut. Yen memacan among karo janur kuning Ping 10 be modar karek. Iya, asik. Skor. Terus. Iya terus. Terus wis kanang terus. Wis, Mbok. Wis tekan bun-bunan nyawane. Garing jepot tok. Pokoknya apa bae sing moni mesti dijogeti. Ini moni paling Reng. Ki moni paling klopak apa Reng? Reng. Ini paling klopak Reng. Angel kok. Apa sih? Kecendekan kowe iki. Kurang dhuwur.
Mbuh. Ya yuk. Yuk. Apa? Kuwi cantik diklik gen pas ngono lho. Wangel kok. Panas udian udian panas aling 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 capek gunung Garapane hebat banget ya. Anyar iki anyar. Anyar iki garapane wajan. Isi kabeh kon ya sip. Biasane ora ngene iki apik iki anyar iki. Nadian wadon sarta lanang Sigarane yo bangun negarane bangun negarane minumane banyu bene dik cepet nyapa Wes panganan samplok. ketok. Piye ketok. Kowe ngomong S2 kuwi kleru bener. why Weh, kleru. Kowe nonton saka bengokmu. What's wrong? Kowe iki lulusanmu STM. Sekolah tunggu manuk kowe iki tenan. Wah, ya. Lah, mesake buke sing ngarep son niku lah. Lah yo sing nang pinggire Mbak Suci kok dela kaget. Aduh ayo kok amba banget ya jebule. itu Karakter. karakter sesuai dengan ini tabuhan gamelannya. Anu bojomu, calon bojomu kon ketemu aku. Loh ngapa? Tak omongane pumpung urung kebaca, tak omongane. Balik. Wis. Kowe ora kena kaya gue. Ora ngerti, iku anggar bojone tak. Oi, kawanti kowe telat. Mesti ngono. Oh, mantan pacarku loro yo tak pidak mati mi. Loh, lah iya toh iki wis. Tenan iki wis. Dene dipijak mati. Iya. Dipijak nang jenengan. Iya kepidak ya ki ya. Kowe ngaliyo lho, kowe cah cilik nek ngantek kepijak. Lah mulane mikir dong orang-orang yang minggir. Amba banget jebule ayu tapi amba. Iya. Matur suwun Mbak Suci. Wah jan. Mong bantere jan. Bengoke wes hebat banget. Menika suaranya luar biasa Mbak Suci. Wah, Niki, suara. niki Nggih. lamar kernet langsung ketompo niki. Wow, aja nyepelekke Mas. Mbak Suci menika kleres kula niku gadah studio rekaman lho Mas. Ngoten. Nggih, terus kula produksi lagu tapi lagu rohani. Lah, ya vokalisnya Mbak Suci sak menika pun ngantos dugi Australia, Thailand. Oh, Mbak Suci Nggih. niku bener. Swantene. Nggih nyindene niku mboten mung wayang tok campur sari Dadi tok. Ora mung wayang, ora campur sari. Sepur liwat sindene. lah. Lho kaya iki sepiki. Ya, matur sembah nuwun. Nggih. Dalem. Jeh, matur nuwun sangat Mbak Suci. Wah, jan uli bengok temenan, satene metu. Menika nggih. Wis, Mas Gareng, dalem. dalu menika Bapak Bupati rawuh Mas. Oh, Oh, kepareng rawuh, Bapak. jeh. Dipun aturi minggah pepanggungan Mas. Ngoten. Nggih. Monggo. Bapak Bupati kepareng Bapak rawuh. Bupati, Pun caos tulung wanci aku. tindak Nggih. panggung. Yo, Mataraman to, yo. Pak. Monggo Bapak Bupati. etan bali
Sugeng dalu Mbak Limbo. Inggih, wilujeng dalu, Bapak. Niki Mas Dalang saking pundi nggih? Dalem saking Karanganyar, Pak. Oh, saking Karanganyar. Oh, nggih. Inggih, Pak. Kalih kong pun sae Inggih, Pak. pun dangu. Inggih. Dalang dengene Bapak Rumin. Oh, nggih. Nggih. Nyuwun dalu. Menika putra saking Pak Mantep Sudarsono Rama. Terus Nggih. naminipun sinten? Pak Dalem. Danang. Oh, Nggih. Mas Danang. Pak Nggih. Danang Suseno menika. Inggih, Bapak. Nembe rawuh Rama menika. Nggih, anu Mas Gareng. Nggih. Terus alhamdulillah kemarin saya dapat anugerah Pandu Negeri Wah, Hebat. dari Bapak Menteri Dalam Negeri atas prestasi pengelolaan pemerintahan yang baik. Tulung Agung. nggih. Tulung Agung, Tepuk tangan menika. kagem Pak Bupati. Ngomong apa nih? nggih, nyuwun dawuh Nggih. mumpung menika pun tegani Pangandikan para warga masyarakat, Nggih. Pak. Mbok bilih Pangandikan menapa rumiyin ingkang. katur warga monggo Pak. Kula ciblek Pak Bupati. Alah, Iya wis kenal nggih. wis iki. Kula ciblek saking Banyumas, Pak. Ciblek saking Banyumas. Ayo nggih. Ayu nggih. Aja ning mburi to, aja ning mburi to. Lah ning kene ben ketok ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken sugeng dalu para pamirsa pandemen wayang kulit. Mugi-mugi panjenengan sedaya diparingi bagas waras murah rezeki. Amin. Aturaken sugeng dalu dateng Bapak Salim sak keluarga, Mas Gandhi, terus Pak Hari dan sedaya mawon yang wonten mriki Muspika, Nggih. Kecamatan Sendang, sedaya pandemen wayang kulit. Alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena berkat rahmat taufik dan hidayahnya kita masih dipertemukan pada malam hari ini, malam napa mitoni nggih. Mitone, Pak. Nggih. Putu menika. Putune Pak Salim nggih. Bopo Hari. Oh, Hari nggih. putune panjenengan nggih, Pak. Bopo Hari. Ya mugi-mugi laki napa perempuan iki? Laki-laki, mugi-mugi mangke putunipun dados manusia yang soleh, Amin. Amin. berbakti kepada orang tua, kepada kakek nenek-neneknya, Nggih. dan berbakti kepada nusa dan bangsa. Amin. Dongake Pak Bupati. Amin. Insyaallah ijabah Pak Amin. Napa mawon iki? Nggih, monggo pareng badhe tetembangan menapa nyumanggaken Pak. Sak merdekanipun kemawon Bapak, monggo. Kalau mboten saged maos ngeten iki. Mboten saged ngendikan. Mboten saged ngendikan. Nggih, pun nembang Pak. Libur Monggo, warga Pak. Pak. Nyuwun Libur warga Pak. kuwi, Mas. Nggih. Tembang nggih. Apa nembangi mboten? Nyumanggake. Buset. Niki dalangnya Jawa Tengah, ora kaya Jawa Timur tadi. Nggih. Terus alusan. Klasik, Mas. Berarti. Ya terus makaten mawon. Tentunya hajatan pada malam hari ini mudah-mudahan mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Dumateng para pandemen sugeng amirsani. Mugi-mugi napa dados ayem panjenengan sedaya. Amin. Nggih matur mawon. Nggih, nembangipun menapa Rama? Ngesaken napa, Pak? Nggih. Mboten iso. Napa paring dawuh ngersakaken tembang menapa? Nggih. Ngersakaken Wis monggo anu Mas Gareng mawon. Oh, enggak. Mbok bilih penjualan saking Bopo Gandhi apa Bopo Hari Witono ngesakaken tetembangan Nggih, kula menapa, Pak? baturi monggo mari. Menapa? Tadi caping kuning sudah. Nggih, Sampun. sampun. Napa diwangsuli melih?
boleh. Masa kok Wih, nyebar? ngersakaken. Wis Oh, nggih, nggih. lompat maneh aja wis Oh, ya, tuwa. boleh. Betul napa-napa nanggap klonyat kudu disiksa kok, Pak. Rangen. Walah, Rangenan. yo ora lah. Ali-ali wae. Ngaten. Matur suwun Pak Matur suwun. Bupati, donga Matur kula nuwun, Pak Bapak Bupati. selalu diberikan kekuatan lahir batin sing nata Ali-ali, masyarakat. menika Amin. Bu Aminah. Monggo. Eh, Pemusike jenengan nem-nem giat-giat. Apa sing tiba? permen Menika kadang saking isi Mbak Oh, nggih Cibrek. saking isi sedaya jelas. Tur niku. malihe menika ugi dalang sedaya sebagai. Dalang sedaya. Nggih. Sementen iki. Nggih. Dalang Sabtu nggih wonten nika nggih. Wah, niku Nika malah dalang sekan Banyumas. Dalang kancane napa mawon sampean. nika. Iya. Nggih. Ya. Nggih. Coba ngaturke tembang kangen Mbak Cibrek. Oh, nggih, tembang Kuwi kangen. di Sinten? Mbak Mbak. anu. Sapa kuwi? Mbak Ririn. Mbak Seni. Oh, Mbak Seni. Mbak Selfie. Mbak Mbak Selvi. Seni. Ayo Mbak. Selvi. Siapa sih Mbak Selvi? Siapa? Mbak di Selvi sini? kok tak kayak Jawa Timuran nih. Oh, nggih, Mbak sinten? bariki. Oh, Mbak Seni. Mbak Seni, yo tembang Seni, kangen ayo Jo. Mbak. Diaturke Tembang kangen. bubung cek ono wektu. Ayo, gimana?